kan kita ngaten niku. Nggih. Nggih, wis. Aku ora apal tenan nek iki. Gak apa-apa Mas Gading. Lah nggih, kok tak apalke tekan omah. Ya, berarti pertemuan selanjutnya ready apal ya? Mas? Ready aku. Oke. Santai wae. Pertemuan selanjutnya tanggal pira toh? Tanggal 31. tanggal 31 Tanggal 1. sama tanggal 1 nggih. Iya. Jangan lupa di. Pokoknya wiji digarap ya Mas. Woi, oke, biar Mbak Geter. Ngono aku sing aransemen baru kabeh. Iya po. Nggih Pak nggih nggih. Iya. Iya. Truk, seneng banget kan aku rampung gara-gara seneng banget kan. Mergane ra kok njuk apa iki njuk lakone rampung. Iki lagi setengah 3 ya ning. Ayo ora apa-apa iki wis sesuai banget lho iki. Sedengan. Apane? Waktune sing pas kuwi, Gong. Setengah 3 ki mengko sebo kira-kira 30 menit. Engko terus menyuruh ki kira-kira sak jam setengah. Goblok rasa hitung-hitungan we. Yo gak sebo wae yo. Heeh. Kae ndak selak di ku ndak sereni ro bapak. Heeh, sereni ro Semir mah. Anu ding Semar ding. Ku ndak sereni Bu Watu aku. Nek muni Semar Semir. Ah iya. Ya kayak Rono Gong, ndak selak apa jenengane. Diseneni tenan iki seneni diparani kampleng siji-siji ka lho. Rasah. Ora rasah nganggo kuwi. Ah iya. Nganggo lha sapa nganggo apa Gong? Alah. Biasane iki apa? Nganggo gugur gunung. Apa? Nganggo gugur gunung, sebo. Wow, gugur bunga. Yo kayak sebo. Ayo sebo yo. Tunjung pangtrate.
mulat mara Sang Harjuna es punya kang manungsan kasrepan tingkaing mungsuh blagagag ugag sadulita mel-mel Ndara niki jane pripun to jare Ndara Arjuna niku ajeng gayuh wahyu niki kok malah kandhek wonten mriki kandhek wonten ing wana pun monggo gek disengkut Kakang Semar kula panjenengan aku nedya gayuh wahyu pepakem Makutha Rama nanging kalenggan iki Koko Prabu Sri Bathara Kresna malah murca monggo tanpa Koko Prabu Kresna rasa piye Kakang Semar luwih dhisik ngupadi murcane Kakang Prabu Kresna apa malah gayuh wahyu Makutha Rama Kakang Semar miat langening ngalanggiwan aklar pandamuncar tinon ler kakonang surem sorote tan padang kasoran wacaring purnaming gegono dasare mangsa katiga Den mbok menawi murcane Kang Raka pancen wonten sambat rapetipun wonten sambung rapetipun kalian badhe tumurun ing wahyu menika mila monggo prawi lajeng dipun gelake mawon tindakipun Den Rata kadhewe saya Indriaksa Sara Maruta Pawana Gana Margana wisikan magulingan 5
Oh lalah, mandeg dhisik. Iki wae kepethuk satriya kok cahayane manter nyoto lanang kaya mangkene. Sumara tejane mula aku karepe banjur nyembah mbok menawa ya satriya iki sing dikarepe dening Sang Begawan Wibisana. Ya, prayoga ditakoni luwih dhisik, Kakang. Ya, takoni dhisik. Mangke Raden, kemarin kula sakadang badhe nila rami panjenengan menika sinten Raden? Petruk. Nun. Mrene nggih. Kenapa? Wah, edian. Ana buta cacah urane mburi dhewe kok bagus ke? Apa ku iso weruh Petruk? Nggih, sekedhik-sekedhik lah. Napa nangsal ilmu? Ilmu gaib. Petruk. Pripun? Neng tengah alas kuwi wis adat sabene kepethuk cakil. Nggih. Nanging iki kok beda. Cakil karo buta kok do nyembah. Nah niku kula ya gumun jane. Ya lagi iki cakil kepethuk Ndara Janaka nyembah tur basa. Ning mbok menawa niki wis do sadar. Wis do apa jenenge tobat. Wis do kapok ngene iki. Ning ya aneh lho Den iki Den. Nek didelok rodok cat katon cat ora cat tembok cat Petruk menengo. Wah kula kan mriki. Jar aku omongan kon lunga kon meneng. Pahit. Pun kula tak meneng mawon. Petruk. Lah to tenan to. Wis senengane lho iki. Kowe. Prayoga tak wangsulane dhisik. Lah nggih, prayoga. Prayoga niku prayoga. Monggo Raden. Buta. Yen kowe takon marang aku iki Satriya Madukara kekasih Raden Arjuna. Hai? Raden Arjuna Satriya Madukara ya dasar kepura nyata mangkono. Aduh Raden Madukara ingkang kula pati. Paduka kang kula padi. Apa wigatine mangkono? Bareng aku ngaku Raden Arjuna banjur malah padha nyembah. Kawe ngono Raden? Kula sakadang menika dumados saking kadang caturwarna, inggih nafsu patang perkawis. Dene nami kula menika pun Angkara, kula pun Ludra, kula pun Sukarda, kula pun Nuraga. Raden, sawet kula menika ingkang nderek ngomongi jakatipun Begawan Wibisana. Nanging kula sampun dipun wali saking kraganipun kula lajeng kadhawan supados ngupadi dhateng jengandika Raden Arjuna. Rana inggih namung paduka Raden Arjuna ingkang kedah nyampurnaken dhateng kula sakadang. Ingkang mekaten monggo Raden, monggo. Kula aturi nyampurnaken kula sakadang. Inggih Raden, kula nyuwun dipun sampurnaken buta. Ing atas aku iki satriya kok mungkon nyampurnake wujude buta kaya kowe. Aku ora surta, aku ora sudi. Aduh piye Di? Raden Arjuna ora kersa nyampurnake. Wah nek ngene iki gelem. Ora gelem ya tirata warepeksa wae. Oh iya Di. Raden, yen paduka ora gelem apa malah diwalik. Raden Arjuna sing bakal tak sampurnake. Yen pancen bisa sampurnakno Arjuna. Oh lah sampurnake tenan sabetke perbatang. Sampurna tenan.
Ndara Janaka ajeng napa niki? Pancene buta-buta karo tak lepasi jemparing. Lampun. Buta-buta nika nek dipanah ora bakal mati. Merga nika kedadean seka nafsu patang perkara. Ampun dipanah, ampun dipanah. Ning pancen nafsu papat nika nyuwun disampurnake tenan. Lah banjur kepiye prayogane Kakang Semar pun? Mang muja geni mawon murih nafsu papat nika enggal sampurna Ndara. Waduh.
Waduh. Meh rahina sumubang iwang haruna katinetraning anggarapuh sabdaning kukila rengganigara saketer kene tungalingkung lir using bene panca Toking ayam wono Ilahing Anuman paripurnaning nggonmu perang kelawan Kurawa nanging kok kaya ana ingkang dadekke kuciwa uncate Sang Narpati Karnasaka pabaratan kaya banget gendhong wewadi kongsi tilar hambeking satriya taun utama apa darunane Anuman inggih wale-wale menapa Penemban duk nalika Prabu Karna nglepasaken pusaka Kuntawijaya Danu ingkang parikedah badhe mungkasi karya laraping warastra lajeng kula saut saking dirgantara margi Prabu Karna kula anggep nerak pepadu ing Jawata krana namakaken pusaka Kuntawijaya Danu dereng wancinipun tumapahing perang Bratayuda lan malih menawi sang adi Weremban ngantos ketaman pusaka Kuntawijaya Danu sakti badhe lebur tanpa kukuban lamun kateman mekaten ingkang kecalan kejawi namung pun Anuman menika Penemban jagat dewa Bathara Anuman kowe kuwi pinter ning pintermu tok nggo minteri aku rak wis paring pitutur to aja seneng ngendhak gunaning jalma nanging kowe malah nggugu karsa priyangga nampik marang pitutur becik Anuman saka lekas sira kang kaya mangkono iku sira malah banjur gawe dosa patang perkara marang awakmu dhewe Anuman dosa ngadi Weremban Jimatu punden kula
dahat bundu-bundeling manah kula mugi sang tapa keparenga amijangaken dununging dedosan kula Anoman. Aku mung saderma maca marang tilas lekasmu dene mungguh dosa patang perkara kang sira sandang yaiku siji dosa marang awakmu dhewe, kaping loro dosa marang dewa, sing katelu dosa marang sepadha-padha, papat dosa marang laku nista dene wijangane ning kene, kang sepisan dosa marang awakmu dhewe perkara liwunge Prabu Karna wani nerak pepacu ing Jawata iku ora ana sambung rapete karo kowe. Ya senadyan dosa nanging kuwi dosane Prabu Karna dhewe marang dewa. Umpamane dosane Prabu Pandhu mau Prabu Karna mau kudu antuk pidana. Ingkang menang hukum ora ana liya mung Jawata. Kaping pindho kowe ngayomi marang aku nganti tok rewangi labuh dadi tamenging bebaya. Ya senadyan tindak tetulung jaga kayuananing liyan wani labuh lara patiku uga kalebu lelabuhan kang utama. Nanging lamun tumindak mengkono mau tumanduk marang Sang Guru Nadi iku dudu kang pratitis, ya amarga sira wis maidu marang katiyasaning guru. Kaping telu kowe wis ngendhak gunaning liyan. Agawe pepesing prajurit linuwih dosane Prabu Karna ya merga saka pekartimu kang hambek adigung adiguna lan kowe nyepelekke Prabu Karna. Kang pungkasan sira wis wani culika ngrebut duwe ing liyan ora kanthi adu jaja padha prawira. Iku uga dadi dosa Anoman. Mungguh iku dosa patang perkara kang sira sandang Anoman senggana. Meraina sumubang hiwang haruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila linggane kara sageter kene tuan gong lirwu sing pindhi panca aduh sanganti perban mboten nginten jebul malah ngantos semanten kaliput ting budi kula. Temah kula nandang dedosan. Monggo kula puruhita dhateng Sang Maha Wiku menika saestu namung badhe nyuwun margining kasampurnan penemban. Yen jeneng sira kalenggan iki nyuwun disampurnake yekti durung bisa. Kejaba durung titi wancine nanging uga isih akeh lelabuhan lan jediban kang kudu sira sangkul. Malah kalenggan iki sira ngenturna tapa meneh ana ing kendali sada. Ngeras pantes kanggo nebus marang saking dodosanmu Anoman. Inggih, yen mekaten kula nyuwun pamit penemban. Kyai Begawan Wibisana padha kanthi Basuki Kyai. Inggih. Pangasunipun Sang Adi Penemban pangabekti kula mugi kunjuk. Ya wis dak tampa Kyai. Banjur ana wigati apa suwanana ing ngarsaku Duh Sang Adi Penemban. Wale-wale menapa mila kula ngantos milar saking praja tilar kawibawan pilalu anumpal kali sowan dhateng Sang Maha Muni Duh Penemban.
kula pitados inggih namung paduka ingkang saged nuntun dhateng sangkan paraning dumadi. Pramila penemban sowan kula saestu namung badhe nyuwun kasampunaning gesang kula. Sae keparenga anguntapaken jasad kula penemban Yayi. Kaya kabeh hawa nepsu patang perkara kang mapan ana ing anggamu wis sira bangas. Pertanda lahir batin wis madhep mantep nggonmu bakal nggayuh kasampurnaning urip. Ayo. Bebarengan kelawan pun Kakang nyuwun ngersaning Hyang Agung lan piwelingku katresnanmu ya mung mligi tumuju ngersaning Gusti kang murbeng dumadi. Kang mengkono Yayi ayo bebarengan patrap semedi ngeningken cipta. Kekalenya sigra mangsa semedi marwani kang pandulus dakep saluku tunggal nutupi babahan Wiwaranawa kocap Bekarya saha sidi sigra hangracut anggane Begawan Wibisana kaya ana cahya mijil saking netrane Begawan Kesawa Sidi nempuh angganing Begawan Wibisana saya dangu saya alit temaical sang Wibisana manjing alamantara. Ilahing ingkang suwan niki Raden Harjuna inggih dahat kasinggihan sampun prisa dhateng kula penemban keparenging jawata aku prisa marang sliramu inggih ngaturaken sumengkeming pangabekti penemban ya wis dak tampa dadekke bombonging manah Arjuna sowanmu sumengko pengawak Bajra Bayana wigati apa dene kraya-raya prapta ning pertapan Kutha Runggu dosang adi penemban sedyaning manah kula sepisan badhe lebur napak pada Sang Maha Wiku keparenga ngaup subratanipun Sang Maha Muni syukur yen to kersa ngluberi ngelmu ingkang damel padhanging manah kaping kalih kula badhe nyara widhaken dhateng murcanipun kadang kula sepuh Koko Prabu Sri Bathara Kresna menika penemban Arjuna yen bab murcane kadangmu Wreda ya Prabu Kresna aku durung bisa paring katerangan krana iku isih kesasaban ron salomba lan bab nggonmu bakal suwita marang aku mesti wae katapa kanthi seneng jerya mung sira ingkang ndak arep-arep matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun duh Sang Penemban. Ya Arjuna lan persajan wae. Apa kang tok kersake dene sira kepating luruk ana ing pandurunganku? Waleh-waleh menapa Penemban? Derenging manah labet kumanjuru badhe gayuh tumurun ing Wahyu Sri Makutha Rama.
Apa sira wis uninga marang wujuding Wahyu Makutha Rama? Persajan ki mawon kula dereng uninga wujuding Wahyu Makutha Rama. Keparanga paring wedharan penemban ya Arjuna. Kaya wis ngancip titiwancine lan saka pandugaku, ya mung sira kang pantes nampa wedharaning Wahyu Makutha Rama. Yai, mara maju caket lan pun Kakang. Pepakem Wahyu Makutha Rama tumuli tak wedharke marang sira. Kawrana Arjuna kang den arani Wahyu Sri Makutha Rama iku wijangane mangkene yai. Tembung wahyu iku ora wujud nanging kanugrahan kang tuwus kawa ing pangudi kang sinartan manteping rasa lan tumemenging tumindak wondene Sri iku sesebutan Nalendra utawa ratu. Makutha iku keprabon agemaning Nalendra kang dumunung ana ing mestaka. Surasane ageman kang hanggung pinundi dene Rama iku jejuluke nata ing Pancawati Denda. Dadi Wahyu Sri Makutha Rama iku sejatine seka entaring ilmu agemaning Prabu Sri Bathara Rama kang hanggung pinundi duk nalika jumeneng nata. Awit saka nggone tansah mundhing ilmu mau jumenenge Prabu Bathara Rama nganti dadi pralampita. Dadi pralampita pinengetan dening para Jawata. Mergaya saka widagda nggone ngembat praja sinudan para kawula dasih. Aja maneh kang asipat jalma menungsa senadyan para rewanda palwaga kapi uga padha sumuyut ambek-ambapa marang Sri Bathara Rama. Menapa darunanipun dening ngantos manten kaluhuranipun Prabu Bathara Rama. Penemban sebab mangkono ya amarga pangembating praja miwah nggone momong kawula dasih Prabu Rama tansah ngesti marang pambegan pulung perkara kang denarani Hasta Brata. Dene wijangi mengkene kang sepisan ambeke Kisma, kapindho warih, katelu ambeke Samirana, kaping 4 Jaladri, kaping 5 Candra Nembaskara, 7 Dahana, kaping 8 Kartika. Dene terangi wijange mengkene Arjuna. Sepisan laku hambeke Kisma utawa bumi tansah murah asih marang sapa wae amarga bumi ku tansah ngatonake danane tanem tuwuh tetukulan minangka bogane sagung dumadi. Ora liya ya merga saka wulu-wetune bumi senadyan anggane pinulasara dening janma ya den idak-idak pinaculan dinujukan parandene bumi malah ngatonake kemurahane. Kabukti masa sukya pepelikan warna-warna dadya kaskayane kang mulasara iku hambeking bumi. Kapindho hambeking warih utawa tirta utawa banyu lire tindakanu raga lumuh ngungkul-ungkuli uga datan ngendhak gunaning liyan. Jer banyu iku tansah watak warata tur dayane hanggung hangresepi. Katelu hambeking Samirana utawa angin lire mengkene tansah naliti Sanggya Sasana tumrap lelabuhaning ratu tansah niti priksa marang kawula dasih. Jer lakoning Samirana iku nusupi Sanggya Sasana. Kaping 4 hambeking Jaladri utawa samudra lire jembar miwah sabar ing penggalih kamot-momot ing penggalih kapandhu ing kingkin sesadone den manis datan jujul datan surut lamun ketaman ing sak serik samining dumadi. Jer samudra iku nglangut tanpa tepi
kajogan sarah prabatang miwah tirtaning narmada pirang-pirang parandine ora sesak ora luber ambeking candra utawa bulan lire tansah amadangi saindenging bawana dene tumrap lelabuhan ratu anteng tajem jatmika paring padang tumrap pepeteng ing ratri bisa tansah paring pepadang ingkang nandhang pepeteng kaping 6 laku ambeking Baskara utawa Surya lire tansah aweh daya kekuatan marang Sang Hyang Gumlaring jagat segara umeb dadi mendung temah dadi udan ora liya ya saka dayane Raditya bumi makarnuhake tetukulan ya mrega saka sunare Baskara tumrap lelabuhane ratu anggung paring kekiatan marang kawula dasih para nangkoda Narakisma Narakarya kang padha kesayangan padha antuk sihing ratu minangka pawitan senadyaning tembe kudu nyaur nanging sarana sranti sawuse ngunduh waing karya banjur kaping 7 laku hambeking daana utawa geni lire ngrampungi ora ana sawiji-wiji kang ora lebur dening geni dene tumrap lelabuhane ratu pangawak pradata luhur sakabehing perkara kang kunjuk ngarsanata kudu dirampungi pinancas kanthi adil para marta banjur kaping 8 laku ambeking Kartika ing kene ambek Kartika uga sinebut ambek ukir lire Teguh Santosa senadyan sirang maruta sindung riwut parandene Bayu Bajra malah pihak nganan nyiring labet kasor Prabowo lan adeking ukir tumrap labuhaning ratu sabarang kang wis dumawuh kudu tetep tumindak tan kenawah Arjuna mangkono mau wijange Hasta Brata munggo ingkang Gupita iku munggo pedharane Wahyu Sri Makutarama muga bisa kanggo garan nggonmu urip ana ing Madyapada lan bisa murakapi tumrap bebrayan Gung Arjuna saestu ngaturaken gunging panuwun kang tanpa upami lan menapa ingkang sampun kadhawuhaken sampun kula tampi kanthi gamblang miwah rumeseping sanubari mugi saged kinarya garan anggen kula gesang penemban Arjuna bisane kaleksanan amung kudu den nyatake pribadi kanthi kandeling tekad bebasane ora ana gunane ngelmu lamun ora den lakoni ora ana gunane wedha lamun ora pinercaya senadyan mangkono tinemune kasunyatan uga ora wenang jagake wae pakarti dene salogane kaya wong nandur wiji senadyan wiji becik lemahe apik nanging lamun ora tabari nggone upakara sakti bakal tinerake ngomong Arjuna kula wonten dawuh lenggah kang prayoga mara saiki wis padakna ingkang ana astaku iki apa padakno iki pusaka apa Arjuna lan iki kagungane sapa menika senjata Kunta kagunganipun Kakang Narpati Ngawangga yen ngono selak mesake Narpati Basukarna nggone bingung tumuli kundurna marang kang kagungan ngestohaken dawuh penemban lega rasaning tyas
bawane wis bisa medharake Pakem Makutha Rama lan ulangan hasta brata marang Yai Arjuna. Yen mengkono wis titi wancine bali marang wujud kudu ing nguni. Bawane aku wis kasembatan medharake Pakem Makutha Rama, muga bisa andayani lan murakapi kanggo jagat Raya Arjuna. Arjuna. Lah kok ana kene? Inggih Kakang Narpati. Puruhita dhateng Begawan Kesawa Sidi. Nyuwun wedharan Pakem Makutha Rama. Oh ngono. Apa wis oleh gawe Arjuna? Inggih pangestunipun sampun. Kok uga Prabu wonten mriki anu Yai? Pun Kakang iki susah merga lagi kelangan. Gecalan menapa? Menika kagunganipun paduka Kakang. Monggo kula kunduraken Kakang Narpati. Oh, adikku Di Arjuna. Pun Kakang nedha nrimo banget dene si Adi kang wis ngrumat senjata Kunta lan Sukuryadi dene Yai Arjuna kang wis bisa antuk wedharan Pakem Makutha Rama muga ndayani lan murakapi ya dipun Kakang kondur ing ngawangga. Ora omong-omong. Wah, lunga ora pamit. Tinggal dhewe. Randi kanca. Abu tau. Wah, glithong resna kakangku. Jlamprong kowe andha nendi do mulya. Saka pangiraku ya satriya iki sing bisa nyampurnake aku Raden. Apa bener iki Raden Werkudara? Ya, wah Werkudara. Iki sapa? Ana wujude regemeng-regemeng. Tawes padake kok cat katon, cat ilang. Wah, sapa? Aku Raden Kumbakarna. Pancen cat katon cat ilang merga aku iki wis wujud badan alus
Lan pangiraku ya mung kowe sing bisa nyampurnake marang aku Raden. Ayo gagah aku sampurnakno. Ora sudi kon nyampurnake wujude buta kaya kowe. Wah. Ora gelem nyampurnake aku malah kowe sing tak sampurnake. Wani nyaker trine tak dupak mencelati gamu kowe. Udara oleh ora oleh aku manjing mapan ana ing jagatmu merga aku bisa nywarga nanging kudu isih ana labuh labet malih jagat iki lantaran melu ngemongi jagatmu Werkudara ayo bingung do nendi wae lagi jedul waduh lunga senengane nglempekke ora ajak senengane minggat ora pamit wah aku mono dijak rombongan abdi kinasih iki ora tau sing jenenge ditinggal apa ditinggal yo ayo ora mungkin Petruk kantong bolong ditinggal ora mungkin nggih gitu lho nggih iya Petruk sekarang yo kesayangan ki yo kaya ngene iki nesu Allah gayane nesu ora dijak dolan nesu nggih pun ampun mboten sakit Rene Petro Rene mah anarki sok doneni wae iki Yai ya di ngapurane pun Kakang ora ajak-ajak merga nek ngajak Werkudara ki mung beborosi mung beborosi
kakean mandeg Alfamart. Niku napa Koko Prabu? Wis kowe Arjuna meneng wae ya. Para Kudara lak ya mbeborosi to. Nggih. Mbeborosi sanget nget. Sanget nget. Wah, senengane. Guyon seneng. Seneng nek ninggal kancane seneng. Senengane nglimpekke jlamprong ya Nedi. Inggih, gayuh Wahyu Makutha Rama. Suwan Begawan Kesawa Sidi nanging jebul mboten nginten ingkang dados Begawan Kesawa Sidi. Malah Koko Prabu Ndrawati. Ya Ayi. Pun Kakang ya mung dadi lantaran dadi sarana tumuruning wahyu pepakem Makutha Rama. Lan medharake pulangan Hasta Brata marang Dimas Harjuna. Ya ning sesukne iki rak ya aja-aja ben ketok kompak. Gaone raja-raja rugah. Ya sesuk tak ajak ya, sesuk tak ajak tak bayari ayo kondur menyang praja. Wahyu Pakem Makutha Rama ndi Begawan Kesawa Sidi neng kene. Udara nderek mangayu bagya. Iki jam pira to iki? Setengah papat pun rampung le amuk-amukan wis. Kok dilit biasane suwe banget. Mboten iki napa mboten, Ndara? Wah, Bagong celarangan. Alah duplikat kowe kok. Duplikat iki ora asli. Ora mungkin aku ndunjung asli kuat. Ya Mir ya. Heeh. Bagong kurang ajar. Sorry jajal kok duplikat kerdus iki kuat ora. Bagong kurang ajar tenan cah pekok. Ket biyen, Pak. Terus aku ndek dolanan apik lho. Apa, Gong? Ki lho. Yung. Loro, Gong. Ha kan jajal, Reng. Piye? Dene Reng. Nah, ndane. Ki lho apik lho. Apa ta, Gong? Banturan apa ya? Wes menah. Ben, luah. Ndara. Gus. Nah, toh.
Dendra Janaka niki pun pikantuk wedharan pepakem Makutha Rama mula ya kanthi purnaning lampahan wahyu Makutha Rama niki sageta dados sarana tumuruning kanugrahan saged ndayani lan murakapi kangge sederek-sederek warga ingkang sami lenggah wonten ing dusun Karangasem mriki mugi tansah sami binerkan Gusti cinaket ing kanugrahan sami mangge rahayu wilujeng rancak lancar anggenipun sami makarya ayem tata titi tentrem rahayu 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 ndara. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.